Ya, nah, ada Zayen, CS, Aniko, Stan, Miose. Ayo lo. So ora entuk ngumbar angkara murka. Ora entuk wong angkara murka bakal cilaka. Oh ngono. Nek wong becik iki bakal ngunduh kamulyan. Ora ana wong wayangan kae bagiane Kurawa angkara murka nek sore mesti menang bengok-bengok. Ning esuk mesti kalah ditumpes karo Pandhawa. Oh ngono. Ning jarene wong menungso. Nek kandha lahir karo batin iso kala mangsane ora padha. Ora padha. Contone piye? Jarene esuk jebul KTP. KTP. Salate ya Allah kunang tanggane mergo meri pondo dunyane dadi ora entuk meri bondo dunyane tanggane ora entuk tanggane tuku TV aja iri ora entuk tanggane tuku kalung aja melung-melung ora entuk gak entuk ya kamulyan iki ra saka bondo dunya kek nggih Bu nggih apa iku inna akramakum indawai atqakum apa ana dikum bareng iku dikum batom sembal kono ana dikamulyane menungso iki ra saka bondo dunya sing penting ibadahe marang Gusti Allah. Alhamdulillah. Lah menane kuwi wis ana tetembungan. Tembunge rambut putih wayahe mule. Ben adem ayem. Sembahyang sing penting. Sembahyang ae. Assalatu imaduddin. Sing artine aku dhewe lali. Matane wong. Isa muni kok. Salat iku minangka cagake agama. Goblok. Ya yo ngono. Ya kok tekok. Disolawatno sik wae. Solawatan sik. Solawatan sik. Salatu wassalam. Ala Tuhan Rasulillah. Salatu ramalane joyo boyo akeh udan salah mongso akeh tanduran dipangan opo ngerti nek tanduran dipangan opo saiki akeh udan salah mongso akeh prawan dadi rondo akeh anak orang duwe bapa mlane sing ati-ati oh petani ora panen pari sing bakulan wae padha rugi wong cilik padha diakali sing dhuwur malah korupsi contone dadi sing ngisor mah diakali dhuwur padha korupsi ning ku urusane dhewe-dhewe urusane dhewe-dhewe ini ya perlu diperingatkan contone awake dhewe rombongan style musik iki ana pengarepe sing urgen sing cilik diakali sing dhuwur aja ngempek untung akeh-akeh ngger kowe jujur nek urgen iki sapa iki sapa mas sapa mas sapa Pak Ujan mas Niko mas sapa tutul mas Niko lo mana sak pore mbek cilik ora ana ah Niko atek lomo iku lho winginane iki untuk job urgen ning Semarang nah terus cocok lah ditumpakno bis rombongane ora entuk nyepeda motor ora entuk tekan Kudus dalalah udan wedi sakake nek anggotane kanyeben langsung dinggokno restoran weh jak makan-makan gak ngaup tok batokmu kono tak kira lomo saiki wae iku mau diselawatke selawat iku tekan di mulih ala liya malah bocak bantah ya apa mana eling-eling jo nganti lali iso urip bakal mati ora pedok sanapa di pendem jero di kempet bumi
ora sumbut karo omonganmu. Lha ngapa? Mbok iya iki ajining diri teko lati, ajining raga teko busana. Lha ngapa? Sampean dirawuhke dening panjenengan Bapak Haji Muhammad Shodiqin. Muhammad Shodiqin. Mbok yo ngajeni mbok nganggo kudung. Gak klethong garing mbok sunggi. Eh bathokem kono. Aku mang yo wis nganggo jilbab yo njek. Lah iya ning aku tekan kene disapa karo garwane Pak Shodiqin ah. Lah nyapa nganggo basa Arab kok? Masa aku dhewe kaget, aku malah bingung. Lek nyapa piye? Aku dijak salaman. Bu Yeyen. Basane Arab. Basane Arab nek terus ngene. Iya. Bareng calami aku. Takira ayu legok kumut kumud. Aku dak tau jilbabku tak tetek nganggur tak. Ora terima kumut-kumut tak kira ayu jebul mangkak. Ya ora iso, ibu-ibu sing ngene dong rasane kok. Ora nyono ya bengi iki panjenenganipun Pak Haji Shodiqin. Lho tek nekakno sok imah lho ya. Aku malah kudu guyu. Lah yo iya nek wajah yo mirip anggih Bu nggih. Astagfirullahalazim Allahu akbar la ilaha illallah nduk nduk. Kayakku salah krungon. Kayak mau ora dirasani koyo sok imah ki uga. Lah terus wis koyo disoki lemah. Eh bathok ngono masamu aku ki. Ateges mati. Lah aku ki ya wis tak cepaki kabeh yo nganggo. Ning jeneng aku ki pelawak yo jilbab tak salahna mergo aku goyang. Ning aku ra wani joget. Adek ngono. Ning daleme Bapak Haji diweling. Piye? Entuk Mbak permainan nyanyi-nyanyi lagu-lagu dagelan ya entuk. Ning dagelane aja sing kemproh golekno sing santri, Mbak. Alah-alah-alah, Nduk, muni santri, mbok eling penggaweam. Ngopo? Alah muni santri nyuwun sewu gak pamer, tak buka rahasiane. Nek dalu niki ambeke Pati Margorejo cedhak Pasar Wage ya. Gowo tas cilik, nek tak takoki rame apa sepi yen? Alah mbok njek sepi lagi entuk wong 16. Ngawur pijet iku ngawur. Eh pijet ayo nggo kloso cilik. Aja aneh aku wis diweling. Mosek tak urus kowe kok muni santri. Apa roh dudunge santri, roh maknane santri. Lho anane wani omong tontonan dadi tuntunan. Bener. Ngerti iso muni santri mergo ana karepe ya, Njik. Jajal buktekno aja ngisin-ngisino dalemipun Bapak Haji lho. Lah iya. Santri iki saka tetembungan apa? Campuran basa Arab lan basa Jawa. Kaya es lah campur. Eh bathok mengkono. San iki teko tembung basa Arab kasan utawa kebagusan. Heeh. Tri iki basa Jawa telu. Apa dadi kabe? Kebagusan iki ana telu blok goblok. Iya entar pinter. Apa kabeh siji? Iman. Loro? Islam. Telu. Iksan. Apa tegese iman? Ya Allah ngene kok arep wong Islam kok ora ro. Tak jajal lah. Iman. Iki ning dununge nek wong Islam yaiku percaya nek Gusti Allah ana bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sing artine ya Allah syahadat kok ya ora roh kowe iki lho. Tak takoni ya. Iku syahadat tauhid karo syahadat rasul. Lah ya membuktikan bahwasanya yen bener-bener iso. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku nekseni ora ana pangeran kejaba Gusti Allah lan aku nekseni Kanjeng Nabi Muhammad utusan Allah. Kowe ora usah mlebok. Kowe kok muni aku nekseni. Apa mau? Ora ana pangeran kejaba Gusti Allah. Nabi Muhammad utusan Allah. Padahal wong seksi kudune roh. Apa roh rupane Gusti Allah kowe? Kok wani dadi seksi? Wah, iki sing tabrakan til dadi seksi roh. Nah, dak ya kesandung til reti dadi seksi roh. Lho kok saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad utusan Allah. Apa roh rupane Gusti Allah kowe? Wah, nun sewu iki ketemu wong samin, wong pekok tak urus. Perlu dijawab apa mboten, Pak? Wong samin, wong pekok kaya ngeten iki. Perlu, Pak. Saiki nek kandha, kowe takok rupane Gusti Allah. Tak jawab. Oke. Ning sadurunge aku jawab, tak takoni. Siap. Kowe ngerti Lombok? Ngerti. Rasane piye? Pedes. Rupane pedes piye? Gak ana. Bener nek sentet iki ku. Iya. Wong bendina mangan sambel takoni rupa pedes iki ora weruh. Lho wong aku manusa kok mbok takoni rupane Gusti Allah? Gak iso ya. Gusti Allah hijab sing kasat ing netra. Manusa ora padha ngerti ning wajib percaya mergo panguasane tanpa winates. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ibu aja yen ingkang minul ya. Muluk-muluk. Lah dadi Gusti Allah ki Maha Agung. Papan panggonane nyuwun ora peputra ora diputrake. Panguasane tanpa winates. Ngono ya. Nek Gusti kersake ora ana semenit. Mosok lah. Kersane Gusti bakal dumadi. Contone. Oh, inama amruhu idza arada syai'an ayakula laukun fayakun. Tuk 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 kaya ketoprak lah cah. Oh, sing tegese piye? Lho nek Gusti ngersake ora ana semenit,
kowe pejes sugih do kemaki do mlepuk nyawang wong mlarat ora gelem. Ucah ganteng rupane do adol bagus. Nek Gusti kersake ora ana semenit. Ora ana contone. Lho contone koyo yeyen iki lho. Dagelan wedok nang omah di anak di putu pirang-pirang. Ning nek Gusti ngersake, Gusti apa ngersake tamburi yeyen iso munggah kaji, insya Allah kelakon apa mboten, Pak? Amin kelakon. Rasane Gusti. Dadi aja mbok nyek. Ora bedane genjek. Aku. Dagelan kondang ora tau prei. Ora tau prei. Nek Gusti ngersake tamburi omam kadol-kadol e. Mateni wong. Jam lepok kowe. Lho kowe munggah kaji omahku kadol. Lho, isen-isen donya ana loro. Ning ora iso. Senajan Gusti Allah ngersakno taun guri omahku kadol ora bakal iso kadol. Tetep iso kersane Gusti. Senajan kersane Gusti ora iso bakal kadol. Lah kok iso? Aku jeng ngontrak arek. Saya tak jual sama siapa? Gusti, bakune mlepok iki jeng ngontrak. Ora apa-apa, biar miskin asal sombong. Lha wong ngono mbok pamerno. Wong jujur rene. Iku mau sing iman. Sing nomor loro Islam. Apa artine Islam? Tah lan ngedohi marang sekabing larangane Gusti. Ngibadahe ditingkatke. Ibadah ditingkatke. Contone kok ana cakepan untuk main organ, untuk main musik aja do lali salate, Mas. Aja. Nah, sing kaya penyanyine ya aja do lali ngibadahe. Gak. Kaya Mak Yeyen iki lho, salate dikondok terus. Ah ngomong ora tau salat, Dek. Kowe tau sembayang piye? Ya nek ora sembung islame ora sembayang awon. Lah kowe sembayang omame tengah alas. Apa ndungu nek ana ngandan? Aku tau salat piye? Najan omahku ning tengah alas, ning aku krungu mergo ana andan kono iku banter-banter nggon aku. Berarti andan ning kono? Ya banter-banter ah. Oh, bener nek santri sendat ning nggonku andan banter-banter sambuk iki kiai kula. Ora ana iku. Lho kuwi mengundang anu wancine salat arep. Ning nek andan banter-banter iku ora entuk ya nduk, andan niku ora entuk ning desaku andan banter-banter disambluki karo kiaiku. Bener nek letron nek nggon amadan piye? Ning nggonku umume andan ya ngene ya. Allahu akbar Allahu akbar. Andan kono tumon nggih, andan banter-banter. Suarane klonjek genjek ya Allah Gusti. Dewe karo aku wong kutho. Wong kutho ngopo? Masjid kowe gedhi kok. Alah, masjid gedhi padha nek salat ya nang jaba kowe. Asumuk e. Alah. Nganggo asih saiki. Asumuk lah nek aku nang jaba ora masalah. Ning kono kan ketuane ning ngarep. Wong sembahyang ketua aku apa? Ketuk imame nang ning ngarep. Senajan aku nang jaba, aku ya aman wong kiaiku nek sembahyang nganggo speaker. Kiaim? Ya aku nek sembahyang nganggo speaker. Dadi kuwi njopo ora masalah. Jenenge ya padha ae kiaim ya kentir iku. Lah nek kiai kentir iku. Lah salat nek nganggo speaker ku nek Allahu Akbar dak gondal gandul ngono. Sing tak maksud iki nganggo pengeras, tuman sembahyang nganggo speaker. Allah, dak kote nganggo speaker. Lah iya mulane kok mbok nyek ora tau salat ya ya. Penggiane salat are. Lah salat. Lah nek wis nek sembahyang utawa salat madhepmu madhep ndi? Madhep ngulon blok goblok. Bener nek santri koplak iku. Loh. Wah, semat, kowe sembayang madhep kulon, roh guru ngajiku pacul brutumu kowe. Alah, guru kakean aturan ya, omahe. Sembarang ngrasak kakean aturan, ndak bingung kaya sore iki lho bengi iki. Ora entuk, sembayang madhep kulon iku ora entuk ya, genjek berani bertanggung jawab bahwasannya sembayang madhep kulon gak entuk. Lah nek ora madhep kulon terus kudune piye? Madhepe iki madhep kiblat. Contone donga salat maghrib. Bismillahirrahmanirrahim, sholli wardhal maghrib, salat rakaatin mustaqbilal. Kiblati. Oh, kiblat. Ketau tumon, usolli wardhal maghrib bisa lah sarokati mustaqbilal nguloni. Ya karepmu ngulon ya kiblat iku mangajek ngawur ayo. Ya ora iso beda kiblat ya kiblat. Lah nek cara kowe sembayang nganggo kathok entuk ora? Ya apik mergo salat iki ngadepne ngersani Gusti tertutup semua aurat. Bener nek ora tau ngaji, sembayang iku ora entuk kathokan ta. Mah iku mah wis jaman kuno iku wis. Ora entuk lho tenang sembayang iki gak entuk kathokan, ora entuk nganggo kathok. Wah saru. Sembayang nganggo kathok dosa. Lah terus ora sak kathokan terus piye? Kudune nganggo kathok sik lagi sembayang. Tumon sembayang nganggo kathok Allah. Akbar ora mira nek wong lanang kok wedok apa untung pojok kene. Bener nek padha wong kentir. Sing nomor telu iksan. Apa to tegese iksan? Sekabeh itu mindak dipersani marang Gusti Allah. Ngono ya. Dadi tingkah laku perbuatan manusa ning alam donya dipersani dening Allah SWT. Aja meneh kowe tumindak, lho kowe lagi arep tumindak. Lho iku dipersani. Rabbukum a'lamu bima funusuki munufusikum. Apa dikamkum terus icah? Satrane pangeranmu ngerti apa sing mbok batin. Ngono ya. Ngene iki lah lho. Gusti Allah ya pirsa. Bareng dagelan lagi sing ngandani ndek bengi jam 09.00 ae. Dagelan jujakan. Lho tek ngono dalile barang. Pak Sodikin ndek jawel karo sing wedok ndek ngene Pak Haji. Dagelane kaya ana santrine ana dalile Bu engko tak imbuane 200 ngono.
Iki Pak Sodikin nuwun sewu lho, Pak, niki. Astagfirullahaladzim. Yo. Ojo ngisin-ngisini semua. Yo ora. Lha nggih nuwun sewu, Pak. Sinaosa panjenengan mbek baten, kalau pun mon kula atur kere, robukum aklamu bima finufsikum sak tenane ngerti apa sing mbok baten. Panjenengan mbek baten ajeng mbok yayan 200, mon swarga. Gusti Allah mon pirsa. Nggih, saestu. Swarga kok murah ya, Cah? Lho, nek kanggone Pak Haji yo kecil adek 200. Iya. Lho swarga iku nguwat sirotol mustaqim kok. Heeh, ngono ya. Karo rambut e gedene diporo 7. Wi. Ono sing direwangi gorok sapi, besok numpak sapi ini gorok pedus, besok numpak pedus sih. Mulai bengi iki kok nganti bayar aku digorok karo kagungan, sing kagungan dalem. Apa sing di omah ya kepengin numpak ya aku? Mata uang, baca uang itu malah kok. Oh, baca uang? Maksudnya ngono? Maksudnya kurang ngono yen? Kayu tak kandani. Astagfirullahaladzim. Apa nih yen? Astagfirullahaladzim kencik. Astagfirullahaladzim kencik. Maksud lu gimana sih? Maksud lu gimana? Aku mau kondo yonjek. Kowe kena melawak karo Yeyen elek lah rupane Yeyen. Aku wis dipatokan yo le. Lanang karo wedok nek ora mukrime moh aku disenggol. Dadi elek lah Yeyen mboten mlepok senggol wong lanang ora mukrimku moh. Najis monggo lah to. Ngapurane Yeyen. Saestu kula di senggol moh nek didemeni yo monggo lah digelem. Syaitonir rajim. Nek syaiton senggol moh didemeni yo gelem. Lho, matane wong. Lah rumah samu saru. Saru iku. Ya ora isa. Tontonan kudu iso dadi tuntunan. Lah mulo iku. Lah iya Dek, demen iki iso ketembung seneng. Seneng. Didemeni disenengi blok goblok. Berarti didemeni disenengi. Ya ndek ya sing nyanyi tak demeni ndek ya. Wong iya aja ngono. Pentasone daleme Bapak Haji. Bersyukur. Ha iya kematro dibaten, ape timboi 200. Wes aja sini-sini aku. Nuwun sewu lho Pak, kula mboten nyemoni kalih Pak Haji sok sedikin mboten. Ora Pak. Mohon kula kandhake nek panjenengan nembe mbaten, Gusti Allah mohon pirsa swarga. Ning nggih niku. Gusti Allah niku maha pirsa, Pak. Jenengan mbaten kok ora metu duitem nggih neraka jahanam, Pak, ngoten mawon. Hoi. Aja ngono ngisin-ngisini sosok seniman iki aja ngono kok njaluk tambahan 200 nek menawa kasil dikeki 200 aku 100 ya. Buta. Ning iki aja ngono mulane iki alhamdulillah sing dicitanke iki adik. Heeh. Jumengene wangil wae Nandia Muhammad jatuh kuluna apa sapa mau. Lah iki ya perkara jenenge ya bener apik ora kok anak. Aku malah eling anakku kok yen. Ngopo ne? Anakku ya semono. Urung kuat nyunatno. Nah terus? Ndek nyanane malah geger njaluk sekolah ning agama. Nang nggone sekolah apa? Nang nggone Damarasah. Madrasah. Madrasah. Ayo Damarasah. Tulisane Damarasah Ibtidaiyah lho. Madrasah Ibtidaiyah, blok. Sesekolah ya anakku panakem. Iki goblok mung keliru dikandani kok ngawur. Apa Ibtidaiyah, Ibtidaiyah ten urusan anakku. Mbek ngono aku ya susah kok yen. Ngapa neh kok susah? Klep maca ning koran. Ngapa? Ana dana POS dana gratis. Heeh. 9 tahun pelaksanaane disaku gak ana madrasah inganane entek 900. Ya umum kok. Aku ditagih gurune disurati. Ora bayar kowe disurati? Tulisane Arab kok yen. Wah, lha kowe iso maca njik? Aku ora tau ngaji tak ejrah mbek ngono. Wah, tulisane piye? Gara-gara urung bayar layang tak suwek atik ngene. Tulisane? Bak wata kaba, yak wata kaya, rok petekaro bayaron. Ya bener yang Pak Ane kon bayar. Aku rung di duit ya tak surati gurune. Surati piye? Tulis aku ya Arab. Piye? Sin petekasa bak petekabaro petekaro sabaron. Gurune mbok kon sabar. Terus piye? Gurune nyurati aku neh batine pindang bayar tulisane Arab neh. Piye? Alif doma usin petekasa hak petekaha usaha. Ayo wong tua wajib usaha. Usaha apa ngamuk aku harga diri ya. Wes tanggapan sepi dek nganane kon bayar. Moran sekolahan ngamuk aku. Papan pengumuman Arab tak busek tak tulis Arab. Tulisane? Bak doma bu bak petekabaro petekaro bubaro. Wih. Sekolah kon bubar ngawur kowe. Kepala sekolah ngamuk. Ngamuk. Muara ning omahku. Lah terus? Dolalah gak ning omah. Lawangku antutupan. Lho lawangku ditulis Arab. Tulisane. Mim petaka mata petaka ta mim domahmu matamu. Wih. Lho kowe dimatak-matakno, Njik. Lah terus kowe piye? Aku yo ora trimo. Seniman dimatak-matakno. Terus? Ku awakno bodho ning omahe aku. Dolalah wonge ora ana lawange tutupan. Lawange tak bol tak tulisi. Piye? Mim domah modal petakadarok petakaro modaro. Wih. Kepala sekolah kok mau modar-modar nang ngawur. Aku jamuk bojoku. Lah terus? Kono njak ngapura. Aku kan isin ya. Aku jaluk ngapura tak tulisi Arab lewat surat. Piye surate? Mim petakah mateni F maaf. Ora ana kok
mateni FPU aku pas ulangan itu gak mlebu e. Angger maaf mem tekan mateni F maaf aku ngono. Mau ora pecos tulisan arep iki ora sah mlepok. Wong iki kaya yeyen iki lho. Apa? Lho yeyen iki mbek iso ora sah dipamer-pamerke ora sah mlepok. Lho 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 lho. Lho kowe ora ngerti yeyen iki. Nek kene dagelane sapa juara kiroah Jawa Tengah? Mlepok. Juara Korea sapa? Masa lah. Juara Korea kowe. Tak dungokne jek. Lho ora ngerti kowe. Lho gue ngerti are jek. Urung krungu. Urung krungu. Kok darane aku pamer. Oh gak pamer ngono. Nek kowe iso duwe kaweruh kudu mbok tularno tumrap sapa wae lebu ngamalan ibadah adunya ma'ajratun akhirat. Ngopo? Dilarang merokok. Donya sawae akhirat. Donya minangka sawae akhirat. Nyuwun sewu nggih Pak, kejek mboten percaya nek kula niki nggih nate juara kori ning nggih ora entuk juara ning nggih iso. Aku ditantang denjek. Ya gumun apa biasane sepi Mas to ngono. Ora nggo ora nggo jilbab e. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku muni piye? Ya Allah, ono ngulo salah ya diwajib waalaikumsalam goblok iki lho. Ya aja nesunan dosa muka ladah iku nang ngono. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Aku muni apa? Ya, saiki. Perbodo. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Manirahim Allah iki piye terus aku bingung dhewe oi sudah kowe lagi ora ana hukum tak bacok bongkok e ngopo ono iki piye aku surate lali ya mek iso pembukaan karo penutupan tok. Mulane marane ning omahku, marane omahku ben diwarai bojoku. Nah. Bojoku kan bar ko TKI ku Arab. Ngopo? Iku sembarang dengar Islami tak kandani. Walah mlepok. Ah, sembarang dengar basane Arab mlane nggonku ben diwarai bojoku. Basa Arab piye bojoku? Wong ndek nganane iki ya. Mak aku kan panen nduk gabah patang sak. Di PP, kon jogo pitik ben ora dipangan. Gapa ben dipangan pitik. Nek cara kowe ngusah pitik piye? Syah. Untuk bojoku ya ora kanggo basa Arab nggih ngusah pitik. Pitik ape mangan gabah bojoku sendak keplok maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayam nyak nyak gabah tak pada maburo. Tak pada maburo santri sendat tenggale iki. Lah timbang kowe iki piye terus e. Lah mboke ra iso ning anake. Anake opo? Oh aku nek nyawang kowe padha lah anak nyatane ora anak. Alah kowe ora usah sombong. Anak mbok gul-gula bojo mbok eling lenduk becak jeh. Ora usah sombong. Wah miskin ini jangan sombong. Senengane buka wati. Orang buka wati ya. Perkara bojoku becak gaweane ora masalah. Ning sing penting ngajar pakane becak anak kula ora saiki sukses. Malah sukses sapa? Rumangsamu. Wong sapa Pak mboten pamer. Saiki anak kula ora sing siji nomor 1 ning Kodim. Kodim. Nomor 2 ning Polres Pati. Alhamdulillah yen senajan bapake becak anak siji ning Polres. Sing siji ning Kodim. Dadi polisi? Gak. Apa? Ya becak kaya pakane ah. Ora ora ngene kok umukmu sak pure ya apa. Karep aku lelagone mergo awake dhewe iki mau nggone teko ning kene urjene jam 5. Heeh. Dadi iki engko awake dhewe ya karo mlaku guyon matone sedelo karo mlaku. Karo mlaku ngewangi karo penyanyi-penyanyine. Lah ngono ta meneh wong iki mesake urjene jam 5 tekan kene engko apa tanggapan 2 kali. Oh sregep iki. Oh iya. Kok dek ngene. Ya dipikir karo Pak Haji Sadikin kok nggih aja khawatir. Oh tenan wong dek ngene tanggapan ngene iki bar seyuk ning kanane wis teko sik ngewangi sah-sah ngore nyapu. Iki dipun aturi wong gandeng iki lagi mbogo putrane kang ditetake. Putrane pon capingi ben adem ayem tentrem. Amin. Bocah sing migunani truwa bangsa lan negara. Heeh. Iki langsung dipun jenglengaken Kang Mas. Katur dumateng sedaya tamu. Lagune ya ora kingko terus khusus lagu kosidan iki ora mergo iki suwunane ya campur sari komplit. Ya kosidah iso dangdut iso sabarang iso. Lagu sembarang dengan iso kawet kau campur sari dangdut keroncong rock. Mau kimenyang penyanyi nih mau jani yo loh saking tengah mesak ke. Awak ikut dumriang ketisen mesomana. Ketisen. Boyong nguntil palen udah.
Muntal pel. Iku lho sing pel bludek apa-apa. Bludek. Iya, aja wong awake mriyang aja dibuka anggir mau. Pak dokter jane ora entuk tindak. Ora entuk. Heeh, jane ora entuk nyanyi kon salto tok. Eh. Awake mriyang. Sumangga dipun aturi caping gunung katur panjenengan sami. Dipun jenglengaken Kang Mas. Oh nggih. Nggih. Dagelan dadakan iki. Alon-alon watone kelakon. Tukang suling ya bodho. Cebul kok bolongan cilik kuwi bolongan yen nombune cebul. Aduh. Bocor malah. Bolongan kuping iki lho. Aja mbok nyek iku. Napa? Tukang suling ngono tau ditimbali Obama kok iku kok. Masa? Masa aku ditimbali Obama, Presiden Amerika Serikat. Apa? Organisasi bakul manuk. Anake wong sugih ngono jupuk gapak. Bapake bakul mas kok. Ora ono ah. Ora ngandel kowe, aku sing ngerom mripatku dhewe, anake bakul mas. Kok nek ngerti yo? Wingi neter minimal pati, pakane kepethuk aku ning nilawangan dodol mas. Mas bareng-bareng mas. Ngemis iku blok. Nyuwun saya Mbak, Mas. Jadi bapak kula niku dosen. Dosen. Lepok lepok to Allah. Dosen. Dodosi kusen nyalong. Mboten saestu. Dosen. Nggih amin. Teng anu, teng anu Undi. Undi. Mboten. Mboten. Teng Untumu Semarang. Untum dhewe ngono. Universitas Tugu Muda. Iya, aja mbok terusno lah Pak Yudagel aku. Bapak kula niku dosen artosipun kepala ngedos sasen-sasen. Ah. Percaya lah ya nek iku dilepokno RCTI. Iki RCTI. Apa? Ora RCTI sing TV kuwi. RCTI di Jakarta? RCTI ndi? RCTI radio cilik tanpa izin ya kowe iki. Radio gelap, rasa sombong ah Le. Mbek ngene lho dagelan DRS. Dokter Andes? Gak. Ngapa? Dudur rada suwe. Kalah sing payu karo kowe sapa congor men. Kalah rupa kan menang donga. Biar jelek kan asal sombong. Semangga. Sebut. Sebut niki. Suara kok ya ngene caca. Nyon sewu menika dipun jenglek napa mboten Pak Saripan? Dipun Pak pun jenglek napa mboten? Aku jenglek, saat ini nih jenglek 150 pak ngomong. Ya Allah, hei, aja ngono, kok 150 nyawa. Aku suwe ini lah caca. Tapi aku kendel rabi ya. Tak pikir-pikir aku ngelak aku ngeceng ini kok waduh sampe rabi malah. Nggak, oke. Kandani gobut kancane. Nek aku muni konang aku terus langsung tutuk. Ngono lho. Nah. Aku muni konang terus tutuk. Ngono lho. Goblok kek lho. Kesuwen dek nih kok. Ura patek pengalaman. Kandani but. Gue saya denger. Angger konang tutuk. Saben bengi nyawa. Agonang aduh ini iso aja ini lho ngga tutuk ngga baduknya sendat tuh ngga leh ada tutukan enak kayak gini lho tutukan enak ngajak ini ngajak karo suleng karo apa? Suleng liane iku gelem aku but tak kandani gue aja sampe nyinggol iku aku tau nyinggol sepisan tanganku gudikin seminggu ya inilah tempat kuman dan bakteri yen memajang majang-majang amung nganggu he-he ajanar kuning aduh saya rada banter sih cek no wuang no tak kudangnya ya aduh, ngesek, urut takut, aduh, cocokku berdiri, ini tidak mau berdiri, ini mau jalan-jalan. Ayo, ini ada jalan tol nih. Mata ini uang. Astagfirullahaladzim, aku hilap. Anak kudangnya. Siapa yang dikudang? Saya yang dikudang. Bapak, siapa sebarang dengan aku rawani? Pak Haji Sadikin aku rawani ngudang. Bapak Saripan aja, yang sedulure. Tak kudangnya, Bapak Saripan. Saya ganteng, ganteng adek. Saya ngebaik.
disamplok wong kene bosok iku. Nek bosok? Nek masalah dawa, masalah gedhi rasa mbok kandakno. Lho nek ngapa nek ora? Wis do ngerti dhewe. Saru. Nek saru ngapa? Lah iku mung sing gedhi. Dawa-dawa ya semane gedhe-gedhe kekarepane. Eh ngono mak blas ya atiku. Semangga. Aduh. Gembeng wae. Bener. Aku mbok-mbokan kebo piye rumangsamu? Kok eleng kowe karo aku nang ngurung iku do gendongan ngger kowe ngger. Eh iku bakune dolanan karo iku. Aku kebo wedok nek kebo lanang. Are kondo aku ra ngono. Iya. Yen ndek-ndek cilikane karo aku dolanan sunat-sunatan ngono. Ayo. Pacitan. Iya. Aku malah kutu guyu. Aku malah isin. Aku ternoda. Panas udan. Panas. Amo ngaling. Kuat bengok apa ora iki? Capek gunung. Yen sapa? Aku nek iya yen. Aku ora iya yen. Kowe sapa? Aku sing mbau reksa desa mbuton kene. Amit-amit, Mbah. Mesake iya yen Mbah jenengan mriki ajeng napa, Mbah? Aku ape telik putuku sing disunatke. Eh, Mbah. Muga-muga dadi cucah sing utama. Migunane tumrap bangsa lan negara. Dadi bocah sing soleh. Mitu dawuh wong tuwa. Yen. Anu, Mbah tulung sakake ragane iya yen ya, Mbah. Tolong jenengan medal mesake yeyen, Mbah. Aku iso metu karo regane yeyen ning ana syarate. Syarate napa, Mbah? Pak Amaji Sodikin kon nemplek ibaduk yeyen kok 50. Eh, mateni wong. Setan kok metu duiten. Iki ora aku sing njaluk iki. Nggih. Nek kepengin anake dadi bocah saleh kon nemplek kok 50. Wah, nyuwun sewu, Mbah. Kawelasan sakake yeyen nek regane mboten balik tulung baduke tembleki kok 50 nggih. Pokoke nek ora ditembleki pokoke campur sari iki tak ndekno semene kok. Ampun nambah. Lah kepengin langsung lancar apa ora? 50 tahe wis aja kesuwen. Ampun ngoten nembe sibuk, Mbah. Ora iso pokoke kon nembleki 50. Nek pomo anjene kira-kira Pak Amaji lagi sibuk nemoni tamu.
dak yo adi-adine PP-ne mangkon nemleki Pak Saripan apa sapa dak yo iso. Ora ngono setan iki moto duwitene cah. Aku ngerti iki pedagang sukses kabeh. Aja nggo eman kon nemleki kok 50. Saake nggih, Mbah. Nek ora ditemleki tetep kahanan kocar-kacir iki nggo. Apa sing sunat kono kon nemleki ben dadi bocah sing apik. Masakake, Mbah. Ana ketok ana jemblagare ketok apa njebok dhuwit lagi yo. Orang ngono setan iki kok jeneng awas ah. Mbah sakake Mbah, ampun nggih Mbah. Aku iki aku mung kanggo syarat sarana. Ben sekira abot cah selamat Mbah. Iya, ben selamat. Putuku iki. Aduh. Ajur iki. Aduh. Ora sare bathokku mek plek iki mangono. Iki waras ora gagar otak yo. Loh. Ana apa iki ana apa rame? Loh kemu kesurupan aku. Heeh. Loh mula. Heeh, bareng aku tak ono dik 50 mak kondi. Kowe ditemplaki dik 50 mari. Ora denger. Mari. Lho mari aku yang ngono. Hancur lewat. Genjek sapa? Ya genjek kancaku. Aku ora kenal genjek. Lho, lah sampean sinten? Urung reti piye aku? Sinten sampean? Reti aku sing bau reksa dusun kene. Wih, enten. Aku tilik putuku. Aku ora dikandani malah aku tekan kene wis mari lho sunat. Lah terus? Tak dongakno muga-muga sing sunat dadi putra ingkang soleh. Migunani nusa kelawan bangsa iso mikul lan mendem dera tumrap yang sepuhipun kekalih. Amin. Matur nuwun, Mbah. Putra wayahe didongake niki sing sunat pun saras pun apik dadi bocah sing apik. Sampean metu mawon pun bertilik putune nggih. Apa aku mbokon metu? Metu kok ragane genjek. Aku urung kudu metu. Lho, sakake Mbah campur sarine ben main kok. Aku gelem metu ning ana sranane. Syarate napa, Mbah? Padha wae bathuke genjek kon nyampleki kok 50. Adil lah. Ben-ben sun sing putune iki dadi putus yang pinter. Wis ana ana 50 40 yo lah. Lho medun, setan medun. Setan murah kok. Padu. Mboten enten dhuwit 40. Ya cocok bensin kok 4 liter aja. Wis ana ana 30 tadunane. Mboten enten. Sampeyan metu ya, Mbah. Ora iso. Gelem metu ora? Kowe entuk 50 aku urung, Adik. Iki piye iki ngawur. Nek sampeyan ora gelem metu? Wis apa ketok ora ono arek. Sampeyan gelem metu ora? Ora iso. Nuwun sewu, wong gandeng genjek niki sampun saestu kesurupan dikon metu ora gelem badhe maringi dhuwit wong nang sibuk. Kowe nek ora gelem metu aku ndek cara. Ora iso ora dicara kowe. Bocah sing kesurupan iki teges kening sawan nggih napa mboten, Bu? Iya. Bocah sing sawanan apike dijupukne sawanan. Nek bengi iki golek sawangan nang iki peteng, mula kangelan golek sawanan. Ben mari tak raupi dalane. Diraupi dalane. Tak raupi dalane. Mandi tonggo kuno. Mari. Aku ni sing raupi penyanyi gelem. Sing raupi kowe lho raiku tak gudiken seminggu. Najan adon sarto lanang inumane banyu. Katos dumateng para bapak para ibu tamu undangan sugeng minangka sugeng rapi dedaran yang samonten. Katos dumateng para bapak para ibu tamu undangan sugeng minangka sugeng rapi dedaran yang sampun wonten sinambi Amir Sani campur sawi aniko ingkang mijil saking kelan abadi lan dipun ramekaken dening widodari ayu saking kelan abadi. Yeah.
rasane. Ya wis kanggo blambang dino. Bebote nggonku usum besek do miber iki. Ora apa-apa, ayo. Sekar bisa. Duh, duh. Sekar bisa. Dosa putra ingkang soleh migunani nusa kelawan bangsa saged mikul lan ndhem jero tumrap tiyang sepuhipun kali amin Allahumma amin. Sambil berjalan, semoga. Mangga Kang Mas. Kang Mas. Kok bareng neng kono no sprit ana pantau mojok terus nggih. Mateni wong MC ini metu kalah barek usem malah lha iku. Ya ora tetep barek kowe ah. Oh aku kok. Ah ketok sangar untumen tak blas. Mama. Jagelan kok untune entak yen ora genjek. Iki korban artis sinetron. Walah ngopo. Urung ora sing dadi neng RCTI sinetron ndak aku. Sopo? Sing dadi boy. Wih, lho boy teke untune entak. Pas episode pisanan, sing pertama Boy numpak sepeda motor kuing gua spol dilalah niku ngaku arti nabak blus untuk putus entek jane kowe ya heeh yen dhewe sing dadi bagian tabrak monggo sayang wah nek iki ya percaya aku waduh wah kalah pamor aku monggo Kang Mas ndane oleh ketok gede dhuwur ganteng blengah-blengah ngene genjek kusem genjek weh. Iya Mas Budi. Waduh, mateng aku. Tolong, aku yang rampong. Apa tak cakeng? Lah, iya tak cakeng kiwa tengen jane mau ben koyo kendi. Ayo, ora koyo copet digiring karo. Mas kembar kalian. Nggih, nggih, nggih. Mas Genjek, Bu Yayen luar biasa. Oh, nggih niki tak sekaren rangkum Mbak Yayen kali Mas Genjek dereng rangkum. Kersane istirahat langkung rumiyin Bapak Ibu nggih.